Welcome back to my YouTube channel Queen Sainem Ratu. Kongkeknya Jawa Timur, bes. Nah, sesuai dengan acara agenda agenda. Enggak gini, ini pembahasan edukasi niku tentang ngijlik. Emang Anda yakin ingin mendengarkan ceritaku? Engko manukmu sananu ngaceng, Mas. Engko sananu manukmu iso kenceng-kenceng, Tapi serapopo. Ini memang resiko ngrungokne penjelasane edukasine Sainem tentang pengiclikan, tentang perkentuan ya. Perkentuan iki sangat enak. Opone gaya-gaya sing sesuai keinginan kita dengan pasangan kita iku pancen enak gaya luwih enak, guys. Jadi manukmu belimu iku iso mentok sampai dodo, sampai teko selangkangan karo selangkangan iku jan mepet jeduk iku sampai jeduk ngono. Aku lek ngomong bahasa Indonesia iki belepotan ya, guys. Jadi ini aku tak ngomong Jawa wae. Aku lek ngomong bahasa Indonesia itu blepetan. Jadi ini ndak patek jalur, ora patek gadek ngono aku ki lek ngomong bahasa Indonesia. Empunya apa? Bahasa Indonesia kenapa buruk sekali aku gitu. Enak aku coba kalian iku icipi apa sih? Kok icipi? Coba kalian iku jajal ya toh. Mungkin sebagian sampean iku wis tau jajal ya. Kaya gaya kentu iku sing kaya cupet urang ngene. Ngerti kan sing kaya cupet urang ngene. Dadine iki selangkangan karo selangkangan. Sikile sing wedok iki rada mau angkat sisih, jempolane karo mau klamuti. Iku dadine selangkangan karo selangkangan iki gaduk ini. Iku engko ya peline bojomu iso mentok teko jero bawukmu. Tapi lelek yo lek sing bocah bawuke sing ora jeru cetek-ceteki mesakne. Karena gaya iclik iki mentok sampai teko dodo, teko jero. Iku kemungkinan lek manuke sampean, peline sampean dawa iku iso mentok teko udele cewek ya. Tapi ya lek goyang iku ya alon-alon. Iku gaya sing paling enak. Aku pernah ngrasakne, aku pernah jajal. Tapi ya wis suwi rek, kaya Sainem iku ora tau jajal. Mergone apa ora enek pasangane. Ngilih ku lho ora dipercaya. Ngilih ku lho ora enek sing gelem. Delon tau guys lek wong rantauane mburi acak-adul baju ting selampir abekan iki selimute towebel, iki cik selimut maning. Jadi abekan itu semua ya bes, karena Sainem ki wong rantau. Iki lek tak sepilne mubengi akeh kabel ting brandul. Tapi ya sudahlah ya bes, karena Sainem ki kan wong perantauan. Gini enggak patek bagus gak apa, lek kene cendila kayak. Ya wes, kita lanjutkan ke pembahasan periclikan, perkentuan, permanuan. Tapi posisi cupet urang iki mau memang enak bes, enak. Lek pengen duwe pasangan sing cepet meteng terus kaya wong meteng iku harus ngetokne bareng. Harus ceweke metu terus dibuahi baru iso meteng ya. Posisi iki sing paling cepet dadi anak cah. Karena apa? Velimu sing maune cendek pendek iku sampai iso nembus dinding rahim kayak gitu loh. Jadi piye ya lek kaya cupet urange padha ngangkange dadine iso muwet ngono. Tapi ya kadang ki lara juga lek dipentok-pentokne, karena aku wis mencoba wis dipentokne ki lara banget gitu. Jadine aku ki wis mencoba, yes, nek aku iso ngomong enak, aku iso ngomong ini berarti aku ki wis mencoba. Tapi makanya lek sing kaya diiclik silite, aku rung pernah ngalami, yo mek kepleset loro gak enak-enak blas. Tapi koncoku sing botita
sing cowok, maksudnya cowok bojone cowok iku tapi nang negara luar negeri ya, bukan di Indonesia. Iku jarene enak, mungkin salah anu ae. Mungkin kurang apa, kurang pelicine, kurang gel. Memang lek icelik mlebu mburi iki dalan tai ya. Dalan tai iku memang enek obatnya sih, enek gel iki sak botol, gel celetetan gitu. Enek sing cepukan juga, enek sing sasetan, banyak macam. Pelicin itu banyak macam-macamnya varian, iso ditumbas ndek apotek. Lek sing ndek apotek online ya teman, online. Karena saya nggak pernah tuku-tuku ngono kuwi, jadinya aku nggak ngerti, aku nggak jualan, affiliate nggak jualan. Jadi yo terus gaya sing koyo ngono kuwi mang coba sampean jajal kabeh to. Engko lek enak, tapi ojo lali ge cah wedok iku pada dasarnya lek urung dipentil, ventile iku mesti kembut-kembut, footinge gatel. Ojo lali pentil apa meneh sainem. Sainem gairah iki nang ventil. Paling seneng aku ki lek nyusoni cangkeme garangan. Iku paling seneng. Aku kuwen tuh kaya ngapa lek urung ngemiki cangkeme garangan. Urung iso puas, Bes. Urung iso puas. Wis ngono ae. Kita lanjutkan besok lagi. Jok lali bolokku terus entek kucluk sampai waras. Karena waras itu melukai hati, mengecewakan dada, membuat stres, utek dan pikiran. Pokoknya salam ngiclik, Bes.